Apa yo geger ayo en sine Madiun ayo en Madiun Jakarta janji rukun mesti merdeka. Bu Eni joget mas suarane kayak kretek mau ya. Ya piye? Kareng kan. Lah ora diwaline kok. Sesuk. Iya. Oh alah. Nek keluar rada sakit hati lho. Perkara napa? Ten parkiran sisih mriko. Nggih. Kula nuwun badhe nderek ringgitan. Metuk metuk mbuh bojone to ngono ki. Kok metuk mbuh. Kula bintang tamu do ora percaya kula tesih sarungang. Oh iya. Delah kowe kagungan kersa langsung Mbak Mimin nggih. Nggih ya Allah piyane. Alus sih aku ya. Kok mako durga ngono. Ndongake napa dateng temanten kalih. Wis sing ndongake. Mugi-mugi temanten Sarimbit, Mas Muslik nggih kalian Mbak Suwarni, ayom-ayom tentrem, bagya mulya ingkang pinaringan putra lan paribasan aja ngantek pegatan. Oh nggih, sing penting iki aja nganti Nggih, pegatan. adu-adu saka Lampung. Lah, mriki paribasan aduh garek nemu. Kita paribasan, oh Mimin kae kok ayu dipek bojo. Iso ayu saka sapa? Iso pinter saka sapa? Dadi kowe iki garek nemu, dadi jangan menyakiti hati perempuan. Ora nyekolahke, ora gedhekke, ora minterke, bareng wis ayu pinter dipek bojo kok dianiaya, disia-sia, menika kleru ageng. Nemu lho, dia merelakan keluarganya, merelakan bapak ibunya paribasan sedulure kabeh tinggal di Jawa. Untuk ngeboti lelaki pilihannya. Tapi manakala dia disakiti mesake loro atine Mas. Allah. Ngapa kok terus kaya ngono ki? Foto yuyu aku dadi ana wong lanang getak karo wong wedok aku ra trima sesama wanita. Padha-padha kaumku aku tidak rela. Kaummu telek kok lho. Satu tetes air mata dari istrimu 1000 dosa kanggone wong lanang. Termasuk kowe. Ya ora, aku kan Iki Pak Jasman ki ya wicaksana lho. Enak. Gandeng menika mantune saka Lampung. Lampung ki rak kondang gajah. Nggih. Bintang tamune ya digolekke sing kaya gajah. Apa? Lan duwe telale. Kok cendet. Nah aku tuh telale kok kutil. Wong edan. Alah. Ya ndongake manten ta jas tersembur-sembur tutur iki Iki wis dadi bojo le. bojo. Ah, iki manten kekalih ki pun dados garwa. Nggih. Tembung sanesipun bojo. Bojo. Perdekno. BOJO. B. Berawal dari pandangan mata, perkenalan lalu saling jatuh cinta. Iya. Ana sing kenal lewat Facebook, ana sing dikenalke kancane, ana sing teman kerja, Kenal dhewe. ana sing kenal lewat Twitter, ana sing kenal lewat aplikasi ijo, pamane ya pamugur pamane. Kowe jenenge ajeng Puspa. Terus B. Berawal dari pandangan mata, perkenalan lalu jatuh cinta. oh, Orang tua, agama, negara harus merestui. Mergo pengestune wong tuwa menika dados ridhanipun Allah Subhanahu wa taala. Nggih. Agama sing ateges aja nerak angger-angger agama. Nah. Negara mempunyai kekuatan hukum untuk putra turune besok. Oh, iya. Senajan to nyun sewu nggih. Apa Enten iya? sing nikah siri ya boleh. Ning kan putrane tidak mempunyai kekuatan hukum. Oh. Nggih to dados Prayogane untuk ya. menguatkan. Soalnya kan wong wedok engko sing paribasan korban. iya. Nek terjadi apapun anake ra iso nuntut lan sak piturute. J. Jadikanlah dia pasangan hidupmu sampai akhir hayat, satu untuk selamanya. Ingat, satu untuk selamanya. Meskipun banyak sinden cantik, bintang tamu molek, yang paling cantik adalah istrinya. Piye banyak sinden Cantik, Bintang bintang tamu molek. Mulak-mulak kena itu. Ora molek. Yang paling cantik adalah istrimu. Lho mergo sing kaya sing mbok omongke ke mau ta satu tetes air mata dari perempuan, dari wanita, dari istri karena perlakuan suami 1000 dosa kanggone wong lanang. Ora wedi dosa. Iki surga akhirat lho iki medeni. Wong wedok, wong istri ngantek meneteskan air mata mergo kelakuane wong lanang wis dosa. Dosa. Lah, mula wong lanang aja selingkuh. Aja selingkuh. Tuku wis 100 apik-apik. Nek tuku ra sah dol tinuku ya ora ana tuntutan. Nek golek sing nyelake ngene. Ketelaya ekonomi meteng kan kono ra iso nuntut. wong edan. Oh, yang terakhir. Oh, oleh karena itu jangan pernah kau sakiti lahir dan batinnya, KDRT, penganiayaan,
nyiksa batine, tidak memberi nafkah, nyon sewu istri tidak dijak ngomong, istri tidak dijak sharing, semuanya diputuskan sendiri menika ya ora prayoga. Rumangsa ora dimanusiakan, rumangsa ora diuwongke. Nggih. Karena istri menika nur utawa cahaya. Tanpa cahaya seorang istri, rumah tangga bakal gelap gulita. Wong wedok ki ibarate nur. Nur, Nek wong lanang tiang, jaler. tiang rumah tangga, tiang jalan. Ruk. Oh, tiang rumah tangga. Dadi nek tiange bako, terus ning kono enek sinaran, sinar cahaya sing terang, dadi lan padange. Dadi padange. Rumahku adalah istanaku karena di situ adalah kenyamanan. Hotel luwih apik ning nyaman di rumah. Kasur hotel luwih apik ning nyaman di rumah. Betul. Penyanyi luwih cantik ning luwih cantik bojone. Lho, itu ya sing dinamakan bener-bener itu. Lho, ngoten lho. Terus wong wedok yang kudu nglenganani le bahwa kepala rumah tangga adalah piyai kakung. Wong lanang kuwi kepala rumah tangga. Nek ibarate ki wong lanang ki mengkurep tangan di atas, wong wedok mlumah. Lho, elingno, nek wong wedok mlumah ki lanang mengkurep. Memberikan rezeki. Besar kecilnya terberikan rezeki. Aja wong wedok kon golek duit wong lanang otuk ngeslot adu jago mancing. Lah iya. Lah rek ya ngono ta. Lho, jadi berkesinambungan antara suami istri ki bersinergi kudu ana chemistry. Lah nek ngoten sekeca to nggih. Ora ana daret ta. Mbok digodho wong ayu ora bakal kengguh karena istrinya paling cantik, digodho-bondo donya ora bakal kengguh karena kita dicukupkan karo Gusti Allah. Ter ibadah sing paling panjang ki nek menikah to. Menikah, nek salat paling 10 menit. Poso dari fajar sampai matahari tenggelam. Ini nek menikah niku bisa 40 tahun, 50 tahun seumur hidup. Loh, mosok seumur hidup arep tersiksa batinnya. Sakit. Iya. Tetembangan Mbak Apri Mbak. Tetembangan. Di Apri mawon nggih sing nyanyi kula kan ten iki nggih cantik-cantik. Walah lah. Nggih. Sindiane penyanyi niku sing Jiro Lupatmo nemtu niku cantik sedaya. 9 niku cantik 1 2 3 4 5 6 7. Meniki kan mbok kula. Menika guru kula. Oh Bu Yuyun guru sampean. Nggih, Jiro Lupatmo 6 7. Menika cantik sedaya. Nggih. Cantik. Ning kamera aurane kok kaya negatif. Apa sesuk jatuh tempo, apa bar padu karo bojone, colong jangan dibawa yang profesional Mbak kalau di panggung nggih. Auranya negatif semua ya. Nggih. Nek aurane sampean Kula kira ayu ning nyenengke. Kula ngakoni kulit kula skisut ning menyenangkan karena banyak orang cantik disawang membosankan. Bojone nyawang cebleh tanggane. Ayu nang kulate buket kok wong ising. Mimin kae ora ayu ya, tapi kok sabar ya. Mimin kae ra ayune kok grapiak ya. Kowe iki mbok ngilu. Mimin kae cantik kok inner beauty-nya keluar ya. Auramu ki lho aura maghrib kok repet-repet. Inner beauty, inner itu dari dalam itu cantik. Mula Mbak Mimin tuh cantiknya kalau di dalam rumah. Jelek. Kalau keluar rumah sudah jelek. Karena yang memandang suami pasangannya. Nek mung di alam nang jaba ayu banget. Nek imane ra kuat miyur lho Mas dadi begenggek. Oh iya. Ning nek yang mau istriku paling cantik. Wong liya ora nganggep cantik ora masalah. Ning kowe bengi iki ket ayu kok Lek. Cantik banget. Ning sayange siji jenggotmu ki lho teng jeringe. Mau bar luwih tak kerok lho. Tekan kenan goleki garukane ora ketemu aku. Kok tukul neh. Nggih. Ah kaya Gus. Ya, Sembah Nom niku kanca-kanca Cakraning Rak. Cakraning Rak. Klub Dorawo. Kayak yogane nom-nom kabeh aku suka. Lah ya ampun. Yogane tuwek-tuwek ngono ku malah ngantuk senep. Lah pitaya kok dadi nom ta iki. Ya malah. Iki berarti nek genteni Mbah Pitaya kudu gelem diambung. Asik. Ya berarti aku manggilnya Dedek Pipit. Nggih. Iki kae sing ya ora Dedek Pipit, Ayah Oyo. Nggih. Ayah Oyo. Nggih, menika nggih kanca-kanca saking Duga Terangkilan dari Jaksa nggih Dorawo. Ya, Mas Budi SP nggih, Ki Kudus Pak Wanto komplit. Mas Utomo rombongan Pak Yopi ayo komplit heeh. CFC Jepara ya rawuh dengan Mbah nuwun CFC Jepara. Nggih. Menika requestipun podang kuning sesideman. Ya ampun. Podang kuning. Saking tuan rumah menging saking
Jinman Kretek Jiut kalih Lintang Asmara. Anjir. Nika dipun pinangani podang kuning lang rumin dipun bawani Mbak Apri. Izin wani pamundutan saking Pak Jasmen. Nggih. Pak Jasman. Lah macane Inggris kok man dadi men. Jasmen. Ha nggih. Larasipun Larasipun Ayah Pitoyo. Lho ya. Ayah Didi, Ayang, ngoten undang Ayang. Kok anu ya, Lek? Aurane iki dhisik iki ketok ganteng. Saiki kok kaya kuclem apa tertekan ya. Bisa jadi, bisa Tekanan jadi. batin ya apa ya. Omonganmu kok kaya bener. Lah ya. Maksudnya man iki apa ora tok pilah. Wong banyak yang aduhai kok ngene kok ya suka tante. Rekae milih sing ayu nek mah geblondrok to. Ya nek ayu galake kuwi lho. Apa wetone Jembah Kliwon to, Mbak? Nggih. Nanonane. Natyan wujuh temong peksi. Meskipun hanya seekor burung. Lah, Peksi ki manuk. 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 Neng. Witelineng brantah. Bapak rasa dihapusi lho. Lah piye ta? Suarane wedok ning koyo ngeget banget kuwi asline kaya ngono malah keceng ayu kuwi malah lanang ngono kuwi nek sing ketok tuwa kuwi mah wedok murni ngono kuwi. Wedok nek nguyuh bapak ra iso ditipu. wedok nek nguyuh ngadeke kok ndadak. Engko nek lungguh beset. Coba mbok genti gurune para presiden menika Mbak Mimin. Kacarias menika wonten dalem mendirikan kursus sinden nggih Mbak. Injih. Muridipun pinten? Menika 12. Kula batesi kersanipun profesional. Oh injih. Ora mung mburu duit bayar sing bayar rukah terus jan mboten. Saya cuma 12 biar fokus. Oh, biar Soalnya mentes ya. Mboten pengen muluk barang. Kalih welase sing 11 kentir. Garek siji sing Senengane kok. siji wis tuwik kae. Basan wis tuwik kok nderek belajar sinden nggih. Kok tuwek kok lagi latihan kok wayah payu mati aku. April. Jan mo tan kena kinira kaya aku mumbule wis usia 40 tahun ke atas. Lho Gusti Allah lho, kun fayakun aja ngina kowe. Oh iya. Yo. Kok ketoke nek sing CLB karo Cakraningrat ya, Lek? Sapa ta? Sing ngiter ki lho. Ayah. Menika Pak Ita. Alah, wajah lama bersemi kembali. Ra tega kok ya kemantil-kantil. Heeh. Mangga Bu Mimin. Ayo busuk. Kok busuk apa? Lah jenenge niki rak Sukimin. Teng KTP jenenge Sukimin. Lho kowe pomo nduk lila apa masuk Bu Ayo Bulil. Heeh. Ayo Bu Id, Bu Ida. Heeh. Nek aku ya kok apa? Busuk Ya no. ora kok busuk iki batang ya. Bu Kiki. Oh waduh. Apik ya. Sukimin dene Bu Kiki. Kiki right. Apa nek darani wong luar negeri Bu Kim Min Syu. Iya. Suki Min iki lho. Lah nek Mbak Apri KTP-ne sinten Mbak Mimin? Panut Wibisono. Sok cantik. Cantik wis nyelekke wong pirang-pirang kok padake. Kanca kowe ono sing kecilik kok. Sebut kali kulo Cakraningrat berapa jas antara yoga dan kalau nggak salah 4 ya. Kalau yoga nggak ada. Heeh. Ayo tutup. Kalau sopir ada. Ayo. Mbak Apri pikantuk salam saking Mas Bagus. Oh, Mas Bagus Rembang. Nggih, ingkang nyusul wonten Wonosobo. Sakniki nggih nyusul. Nggih ta? Oh, Nggih. nggih. Wonten pundi Mas Bagus? Wong ayu anggere didol murah ya kok ngono kuwi. Ora ana harga diri mongko derajat tertinggi seorang wanita itu manakala bisa menjaga kehormatan dan kesucian. Sing wedoki sapa? Hamba. Ya. Nanu. Halos manis. Waduh, guru sinden ngene. Normrak hati. Wah.
Lho Mbak Ima, suarane kok tuwek men. Iki jenenge wis menep, Mbak, wis menep. Wis mungkurke babagan kadonyan, is nengenke babagan ning kanane besok. Dadi aku ning kene kudu tak nggo niati silaturahmi. Mula ngedidoi Pak Sigit waton kosong niat kula silaturahmi. Duit menika rak mung rerangken. Oh, nggih. Rerangken nek ra cucuk ya ra mangkat ya, Pri. Nyatane iki rego 2019 yo mangkat. Lah kan ya wis batu tanggung jawab kok. Iki Moko mau panjere wis tak entekke kabeh. Zaman corona wis kebadok corona kabeh. Apri, aku tak anu wis pisah karo kowe ya Lek Mimin lah ngopo aku melu dadi kawan sinden patene nggone Cakraning Rat ngopo me dijak umroh. Dijake mangkat lah tekonmu jek bosok karo umroh iki ya malah grupe kenik niate ora ibadah. Ora haji Lah kecil. aku ki tekonku ngono rak yo neruske perjuanganmu. Aku wis insaf aku wis hijrah. Hijrah kok jek gelungan. Kan iki dikon Pak Sigit dipaksa Pak Sigit. Walah iya. Ayo iki sing pas nggon. Angel banget iki. Suara lanang coba. Nah, nenung begagah gitu. Nah. Ning anu Lek, apik suara wedok sik kok Lek. Nah, Wah, suara wedok. Kempit sik. Benerin ya. Aduh. Oh ya, didik kental didik. Kowe ki arep benerin kok mbok jambak kok malah Malah dikrembat. Ayo. Masa wenggan. Walah. Kalau menjingnya diatur sik. Perjalanan 5 jam ya pengaruh ning dalan ya, Alah Jas. telek. Nang Sukolilo mah nak dalane ngene-ngene to, Mbak. Dadi office iku lho rentan. Ya Allah. Jenenge wanita premenopause to, Mbak. Menjelang belum tapi menopause tidak bisa kita tolak. Oh, iya. Tapi gimana menopause dengan kondisi kita tetap stabil, konsisten, tidak merenung, padahal tidak merasa tidak berguna, tapi harus berdaya guna dan berhasil guna. Menjelang mampus niku lho. Menopause, mampus. Menopause menjelang mampus. Wis ora garap sari, wis ora datang bulan iki lho, Jos, maksudnya kok mampus. Datang tahun. Masa wenggan. Wah, ya. Kok malah koyo swara kirek. Lah iya. Ngono kok ya dadi guru sinden ya Mbak Apri. Lah nggih ta wong muridnya do keblondro kok. Kapusan. Semua punya anu maksudnya aku pengen kamu harus punya ciri khas sendiri Oh, gitu. iya. Ada pembeda. Saiki begagah saiki. Gagah Lek, gagah dilerepke sik. Suara lanang. Nenan nong. Ayo Min. Apa? Golek isi podang pito. Kowe lanang rasa sok cantik. Tak bedheke. Lah aku wedok ki. Bisa suara wedok bareng tau Mbak Apri. Ya. Sok cantik yo. Iba. Lanang rasa sok cantik. Mendarani wedok. Kaget tenan aku. Menye-menye. Ya sing begagahke ya Mbak Mimin no. Begagah piye? Nah, ini Begagah. sing kira-kira ngewo iki singkirkan. Hempas. Aja ngindek tadi iki lho. Iki aurat. Lah Anu ekor mripate iki lho nyawang terus. lah sing kleru ya bocahmu kok. Lah ngapa? Oh melet-melet. Lah grapyak kok ramah tamah. Bocah ramah tamah kok ngawe-awe kok Arep karepe. Depi ora ndek mata. Melet-melet kaya ula. Nening. Lenang Lek. Lenang no. Bismillahirrahmanirrahim. Nah, Wah iki. medeni Iba bung. Kok kurang kok ngono to Lek? kabeh iki karena Allah bisa karena kalah biasa. Piye resepe mau? Secara perjalanan karirnya juga sudah lama saya toh. Piye? Gitu. Hebo, hebo, hebo bunga ing atiku. Oh
Kok dadi Mbak Gagah iki kudu sing ngombo. Oh iya. Tidak diajari. Ketul. Silir kae. Nyanding. Iya ile. Ya kan. Iya. Bareng Nyanding bisa dadi. Bedok. Lanang embo. Bedok. Lanang. jebule lanang wedok ya iso. Wis ra tombo meneh. Lha apa? Dadi Tomblok. Ombo. Podang kuning niku wonten ingkang nyuwun podang kuning matur dhateng Pak Dalang podang kuning sesi deman gubuk asmara saking Kirun Mojo. Weh, Pak Kirun Mojo. Nggih. Coba buka saking Mbak Apri. napa-napa Mbak Apri, Bo, Mbak Apri liyen buka celok Mbak Apri. Lah apa kula ora mampu. Lah suara Selama ini penyanyi aku ngalah oke lah, mungkin ini cara Pak Sigit apa Sidat Nom diberi kesempatan. Tapi nek lama-lama seperti menjemukan seolah aku dianggap underestimate tidak mampu. Penyanyi lani kemampuan kula Pak Sigit. Dibuka. Sekali dua kali oke. Oh, memberi kesempatan pada yang muda, talenta muda. lho aku ini nutupi kelemahanmu ben ora ketok. Kelemahan apa? Kok malah muring-muring. Lah, Kebaca di mana? Suaramu iki lho klerek-klerek. Ini karakter. Pembawaan dari sananya, dari orok sudah seperti ini. Karakter yo karakter becek ra masalah tak tampil. Subjektivitas penjenengan. Ya objektif dong. Mergo rasane karo karakter suaraku terus dipitat, ora dienggo, ora ditoke juara. Padahal secara talenta, secara teknik unggul. Pak Igit ki yo bangetan to. Bila Apa-apa? sih. Mbak Apri monggo bawa. Monggo buka celok Mbak Apri. Aku apa? Lah, apa rumasane kowe iki bosok ngono ya Lek Pan ya? Selama ini lho, Apri mboten mangkat kula sing dadaki. Apa rumasane Apri batake jenengan kula melu jenengan yang tembalak aku dulu saiki. Apa Kemutan mboten. Yo kelingan. Mergo Apri batake mergo aja ayu payu nang kono-kono. Kula sing belani jenengan. Kok bawa Mbak Apri buka celok Mbak Apri. Mbak sithik mengerti bar dikandhani aja menyakiti. Wong wedok menika rentan kristal saupamane. Lah kowe wedok nek mengkurep kok. Mbah perkara kuwi dep. Kula beri kesempatan. Oh iya. Bapak Ibu menikah pertengkaran antara Dalang dan Banci. Apa nek Pak Sigit bener terus yo nganggo lali salah ino kilap. Lagi iki lho Dalang kok kalah karo Banci. Aja ngoyo-yo, kowe kok ndak maklah. Wis Kowe iki wis tuwa, aja kakean muring-muring. Ku sanget kok panjenengan. Ya wis ayo dibuka nek nu. Ya ora kebangetan aku ya ora mungkin ngene iki. wis diketokke. Ayo. Iki suarane apik apa kaya swara kirek? Kene jaluk ajar. Sing di luar negeri iso albano. Bu Idala lah ta. Diatur napase. Nah, Rasa tok ajari bocah wingi sore keminter. gur ngandani kok. Es. Ngono, njaluk aku lara atiku apa-apa Apri. Bareng kok nembang Tak mene lho. Meneng. Oh, sing geder pancen jarak sampean kok. Wah. Kon maju sampean Pengen chemistry rodok sora le. Ya sindet tuwa ki nek budek ya Kalau di lumrah. Apri enggak masalah lirih nek karo aku dadi pendekatannya itu lah. Ambung-ambung sik. Persuasif yo mboten to. Kowe bagus, aku ayu ning aku ora gage-gage, kejaba nek cocok regane ya ora. Nek cocok regane. Lah kowe lho adep-adepan kaya putune jagongan rombane. Ya ora masalah lho nek jodoh ki ora masalah kok nyepelekke. Sepira ro? Esuk Wedok. Suarane ki wedok. Sing ditanggapi Mimin udah Sukimin. esuk Umuk, ngono umuk. Ngono Takon. kan. Yang ini Pak Sigit. Ngono, kualitasmu mau ngono kuwi tak tutupi upama kowe. Pak Sigit sing itu timbang tutupi. Apri dhisik arep ora kewirangan. bener Pati, Jepara, Rembang, Kudus menika ranah panjenengan Medan panjenengan ning mboten nganggep cara ngoten to, Pak. Lah piye? Mosok suaraku dadi bosok mesti jenengan 4 jupat 5 pancet juga kemen colok remuk. Kok to mau mangkat ya apik banget. Mau kok ngomah suaramu apik. Besik elok mumpuni bakoh. Bareng tekan kene kowe nuduh aku nyantet ngono piye? Kula ra nuduh ning nyatane sing mriki ra
panjenengan ta sing nguasai wilayah Pantura menika, seni tradisi. Apa aku arep nunjuk penyanipun Bu Yuyun ra mungkin. Bu Yuyun ki mungkurke babakan Kek mau kok ngomah suaramu apik. Becelok mumpuni bakoh. Lah kekmu kok ngomah ki ora nyanyi. Lah ngapa? Nyuarani tanggamu. Oh, beda to. Beda. Kowe sik nang ngono no. Kene ya. Tak gini kok. Ngono kok senengane. Soale wis baju kegelan karo Pak Sigit mau lho dadi. Kegelan kok kewirangan. Alah. Isinan. Ayo Mbak Pri, Mbak Pri. Nah. Nggih Pak Igit. Ya, gogomina aja ya. Nah, iki bla-blai banci tuwa stratenane angel tenan. Alah. Munggah yo tegedabruk. Kesanipun suku kula mboten ketingal saking mriku ngaten lho. Oh, iya. Isa awan ning omah wis ora krasan. Keluyuran kang goleki sing tak sayang. Mupeng mitrangganku goleki ora krasa esuk awan nganti wengi. Oh,
Ngandut ati kepranan Nora manja atiku sansaya gatra tak serangani sun mikat Wah, luar biasa. Bar joget tok ngunjukke susu Ngelumpuk. kok terus melengkar. Ngelumpuk dadi siji. Kayak sing banci tuwek ngelak kayak ngombe sik. Dedek dehidrasi. Oh, waduh, waduh. Wong ngelak nu hidrasi. Minum dulu. Haus. Mentolo napuk Gorokannya kering. Oh, alemane. Mbak dilogok. Saya kering. Kering kok kering. Kupingmu yo ora pati mau keri yo. Alah. Oh alah. Kayak biasane rak dedak to lek kok. Udah langsung entek we dia. Sembahane pamundutan Pak Jasman. Nggih saking Mas Budi SP napa kalau mau. Oh nggih. Wah, ditata napase nek Kimin nek lara neh. Mang dongake sehat ya Pak Igit kula. Tetap sehat-sehat selamanya. Amin nggih. Pak Apa mergo kula laris, kula ayu terus do sirik ngoten bisa jane kula ya ora sujon ngoten ning kenyataane ngoten niku. Walah. Tisu. Apa? Tisu. Gur muni tisu nek lamin tisu. Wingi klari tisu magic sing tak gawa. Walah. Malah raiku iki gedibel. Iki piye to kok? Jane wong lali kok jane wong mripatu wae ra ya beda to. kulinane anduke mbok wis anduk kok dadak nganggo Kleru tisu bareng. kleru nggone Pakne cah-cam kok tak ngene kok gedibel aku. Munggah kene. Alah. Manja. Waduh. Dhuwur gelungan. Wah, kebayaan jaritan. Ning sikile kok meletek-meletek terus. Niki berarti wong wedok ora mung ngatung karo wong lanang gelem ceceker. Oh. Niki wong wedok ngatung ngentekke bonjone wong lanang blangkrah apa? wong wedok sing saged meletek nggih ming sikile tok kok niki. Liyane mboten saged nggih. Mboten saged. Alah. Niki wau Mas Muslik. Nggih. Niki ugi request lagu. Lintang asmara napa? Nggih ning mbok menawi kepareng Mbak Nggih, Mas monggo, Muslik monggo. kersa kalian garwa Mbak Suwarni. Mbak Suwarni mbok minggah teng panggung. Ah, cocok mantene. Mbak Suwarni oh ki bojone Mas Muslik Mas Muslik. tangga kene dadi tepung. Oh ki sing kok Lampung. Monggo mriki manten kalih. Monggo Mbak Suwarni kalian Didampingi Mas kalih Pak Muslik. Jasman nggih mboten napa-napa. Ini monggo mriki. Monggo. Tutuk. Monggo. Monggo Mas Nganten. Mas Manten, Mbak Manten naik ke panggung. Pak Jasman. Mas Muslik apa ya wis ning kamar no kok ora anu ki. Ketake pun lagi ngitung buohan. Oh. Ra kersa ya ora apa-apa Mboten kersa, Mas Wis Muslik. wis foto karo dhewe kok ces mayoan. Lah mriki wonten wiki legani karo Ya Pak ini Jasman. isen Oh, isen alah, anjir. isin. Kok lambe kantangan to, Mas? Jajar wong ayu-ayu kok isin to, Mas. Wong ayu buntet teng apa? Buntet ya iso kok, Mas. Ah. Iso nyambut gawe. Lah iya, iso serawung. Serawung. Lho piye to? Piye-piye kok kleru. Coba saiki presiden sing saka Blitar kuwi Mbak Yosi. Mbak Yosi, neng nong. Padang bulan basisir Padang
Mbah Nur sugeng dalu Mbak Yesi. Sugeng dalu bujange Mbak Limbo sugeng dalu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wah iya dah, nggih sih. Mula bojone ya kuru wong ya. Gene. Suarane biantere kok ngono lek. Ya wong kan ana petingane ya. Biasane nek anu pinter golek duit galak atau kaya Apri iki luwes ning ngentutan. Oh, ngentutan kok, ngentutan to. Kaya aku sabar gemati elegan kaya ngono kan. Ning lanang. Sing apik rumah kok dipek. Lah nggih ta. Dhewe. Mangsaku kok Ndongake napa Mbak Yosi kalih Mas Muslik lan Mbak Warni? Enje mugi-mugi temanten kekalih Mas Muslik kalian Mbak sinten? Suwarni. Mbak Suwarni mugi-mugi langgeng anggenipun bebrayan rukun selalu bahagia selalu sejahtera selalu rumah tangganya banyak rezekinya rukun kalih Bapak Ibu rukun kalih tangga teparo rukun dengan semuanya amin. Gelem karo bojone gelem karo keluargane sedulure tangga teparo di mana bumi dipijak di situ langit dijunjung. Iya betul. Nggih. Nggih. Menika request ingkang saking Pak Jasman menika jineman kretek ciut gentine bowo. Lali para ya aku Jineman catatan. Nggih. Jineman kretek ciut. Ha nggih, menika request saking Pak Jasman. Oh iya, heeh. Sing nggih. Nggih. Ngadosi catatan nggih. Nggih, dalu menika disimak Mbak Ira saking Taiwan. Oh nggih sembah nuwun salam nggih kanca-kanca CFC sedaya. Ugi Pak Kasmani salam kagem kanca-kanca CFC Kudus, Jepara, Pati, komplit. Pak Yopi barang rawu. Iya Pak Wanto nyopir dhewe ka Kudus. Nggih mbah nuwun. Ugi disimak saking Tembalang Semarang sapa Pak Tejo. Wah iya komplit sing mirsani. Pak Afif saking Pasean Jatirogo. Terus Mas Agus Kentus Lampung ya nyimak iki. Wah ngono. Baik Ganesa. Ya. Walah. Larasipun Slendro Pathet Sanga menika jineman sing arang-arang metu menika. Kretek ciut. Nggih. Menawi lali cakepane nyuwun pirsa Mbak Mimin. Mbak Mimin. Menika gurunipun pesinden. Bu Mimin nggih. Kula Bu tetep Mimin saged. apal? Kula tetep saged leno. Leno pangendam. Saged piye? Leno. Nggih. Sampun kepanggih wong ayu. Sekedap. Nggih. Nyebar godhong kawis sabar sak wetawis. Meh. Dah. Iya. Nggih menika. Lah. Pak Waris Sugiono saking Surabaya salam kagem CFC sedaya mawon. Nggih. Kula Pak Warih nenggo dawuh. Pak Waris. Kene ngarang-arang metu ya wis nyemak ora apa-apa, Mbak Yosi. Nggih to, jenenge ya wis ke taun 1340 kira-kira ora tau. Gusti. Saking Mas Bagus Seren Rembang salam kagem Mbak Apri. Mbak Apri kula napa sing riye? Penjenengan. Mas Bagus ade to suwan rono kae Jan. Iya. Kabar kersane kan nggih. Nggih menika Manten nika. mesti nanggap penjenengan. Sumber nggih nika, sumber napa jeneng? Seren. Seren. Sulang nggih menika request ngajak sesideman orang nganggo ngajak Gus, gur sesideman lagu kok ngajak sesideman. Niku mak comblang kula. Ngono. Iki karo sing sapa iki? Ayo, kretek ciut. Apri ki tak tupi rapet-rapet kono buka dhewe engko sing salahke aku. Aku Engko terus rapet mari. terus dipet lho. Engko nek balik padu ya. Kretek Iya. ciut. Kretek ciut rada demen grabak liwat ngular kambang lekune Montara padha liwat ngiringake tutut pip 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 tutut ngok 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 nggih ngriku kreng kreng bret bret kena kena mawon ning grobak kula mas pajak alon
Senajan to arang-arang metu ning sing kendang ora bakal lali karo kretek siwut. Anu tak mancep niku Pak. Wong pun kadung ngapal. Dadose mancep ing saluda. Dasare dosen kok. Gerobake sapine terus dipecet terus ambles ngono ndoprok. Iki kowe sebagai apa lek kok ora nggawa mic wis dadi stand book wae nya. Aja marah ketok aku. Ini lek rada serak kene lek. Moto tuwa dadi lek ra adoh ngene ira ketok. Alah kene ngakoni. Loh. Saya kan tua hanya usia, loh kan? Loh ya toh? Iya, Mantar yen main gas bisa rekat bisa alon sapi kula nggih main gas ning lakune ajeng alon. Sampun matur nuwun. nggih mengki ampun lega sik no. Derek. Dadi niku menceritakan nganu Mbak Pri Mbak Mimin jenengan kretek situ no kretek ciut. Nggih. Saka Bring dilewati gerobak cikar. Oh. Lah cikar niku gerobak sing digeret saka sapi, sapine ndoprok macet. Mula sing kok ngguri sepeda do ngebel titit tot. Nah, Kayak suarane terus karengket. mergo terteke niku ciut to. Mergo saka pring dadi krengket-krengket ngono lho, Le. Sampeyan ngerti ora sopir cikar iki jenenge apa? Sopir cikar. Iki ngapa ta, Le? Apa itu? Ah bajingan, bener. Nggih. Iya. Mula sing ning nguri do misuh, "He bajingan ndang mlaku." Iki ora bajingan misuh ning bajingan ngarani Sopir gerobak. sopir cikar jenenge bajingan, nek sopir pesawat jenenge pilot. Sopir sepur jenenge. Masinis. Sopir becak jenenge. Sukimin. Sapa sing gelem nyopiri atiku ya? Lah. Sopir jalan jenenge sapa Mbak Apri? Aboya. Geger lah. Karengket. Ya Allah. Perang Bratayuda. Enggak. Menika lelagon kathah sanget requestipun. Lah nggih, kretek ciut sampun. Kretek ciut sampun. Nggih. Menika sesideman berempat karo Mbak Eni no, Mbak Eni. Kene Mbak Eni. Mangga, Mbak Huti. Mbok disepoti Oh iya, ya. kene. Panas melaku, orang gawa payung. Sandale diseret. Dramaane rentung. Surabaya geger. Musine Madiun Jakarta janji rukun tetep merdeka. Jogete ku ben nyonto Mbak Apri ngeroke Mbak Apri. Halo lah aku ngene ngene lho Pak. Kok ora iso Oh, ya iso pedhot engko terote. Iki bangkean niku lek patah piye? Jajal sing kono mau piye? Gini, coba ngeroke Mbak Apri, Mbak Yosi karo Mbak Eni nih. Panas melaku. Ayo. Gawa payung. Sandale diseret. Dramaane mlentung. Ayo Mbak Eni. Surabaya geger, ayo En. Sine Madiun, ayo En. Madiun Jakarta. Janji rukun mesti merdeka. Alah. Bu Eni joget Mas suarane kaya kretek mau ya. Lah piye? Karengket. Lah ora diwaline kok. Sesuk. Iya. Itu nek prei. Nggih. Sesideman karya Mbak Sukron Suwondo. Kontes 4 bidadari. Mbak Apri, Mbak Yosi, Mbak Eni karo Mbak
Mimin. Kontes lho, Mbak. C siap Mbak Yu. Mbak Mimin aja nganti kalah saing karo sinden-sinden. Panjenengan menika objektif kecanipun para pamirsa ingkang biji ngaten. Nggih. Heeh. Kawiwitan sinten rumiyin? Kawiwitan saking panjenengan rumiyin Mbak Apri. Engko kono Mary, apa mesti Apri. Wiwitane. Wiwitane handerek sang teki Oper Mbak Yosi. priya bagus kang olah budaya Oper Mbak Eni. sowan menyang kutha Oper Mbak Apri. bendera tres kayung ya Mbak Yosi. selendang kuning Mbak Eni. kang Mbak Eni. saking ukir Mbak Apri. suara kurang pramana Mbak Yosi. ning wasis Mbak Eni. ngungrum ngungrum Stop. Pak Sigit. bendera Tia Sulis Tia Pijer Pak Sigit iku lho kok membuang mutiara demi batu kali lho. Mutiara kenapa tidak ditampilkan demi 3 batu kali ini? Sing mutiara sing di. Mutiara lho kenapa diliwati terus demi batu kali? Menghancurkan kredibilitas seorang mutiara. Mutiara ning nggon letongan ya padha ae. Yang letong ke mutiara. Tapi mboten menonton ning ngakoni lawan muto Mbak Mimin menika presiden sing terkenal tur swantene sae. Dados dipun iman ngaten sih. Nggih, swantene lak sae ta bener? Sae. Mbak Mimin sae napa sae? Mimin sae napa sae? Sae napa sae? Kose iku aku ya apal to. Apal piye? Ngentosi keluargane mboten. Niki saya napa mboten napa mendali kok sesuk. Monggo badhe tindak teng Mekah Madinah diberangkatke Amin. mriko. Ngoten lho. Amin. Sesuk bareng cakraning rat. Tapi pas Pak Sigit umroh kuwi aku pas ngayahi tugas karo bapak to, aku pengen sukses karir, sukses rumah tangga. Lho, garwane nyambut damel napa? Ije Ngasta kan napa, Mbak? bojo kula kan di Kristen Papua. Oh, Ya, pas angkatan darat. November niki dados Pak mantuk wonten Klaten. Tentara. Bojomu ki ya bangsane wong. Kudu Mbak wit ringin. Ya wong. Iyalah. Arep ora kok ora. Sinden kok wingi te ramon. Terus. Apa wis tekan kuwi ya, Lek? Heeh. Ketake urung. Tak pateni lho. Tangan ke alit. Kowe kira dikandane do ngeyel, tuwekan ngeyel. Baci tuwek nesuhan. Ngeyel. Ini cara membentengi diri men ra diremehke coro-coro. Oh iya. Bola-bali bandeng. Semua orang apa? Banci gendeng. Semua orang punya treatment sendiri untuk membentengi dirinya. Oh iya. Kulinan treatment. Bisa kerja kan anu sepai lho, Ces. Iya, kulino mijet. Terus Apri iki critakake awake dhewe. Ya kan kita sama. Ora mungkin aku bosok ning ora mati. Ayo. Kayak nyuara kok Mas Padurut tukang son. pijer ngene. Pijer ngincangake halis. Mendak wengi mendak apik elek suaramu.
Aku mau tak pamerke mau. Men kowe muncul pamormu mumbul ngono. Telek. Mosok dari awal sampai akhir pertunjukan aku tok stare ya piye. Oh. Star syndrome. Terus tresno sesideman. Sesideman karya Mbah Sukron Suwondo Blitar. Mbak Yosi. Luwe becik paten Dangdut keco. Jogete manut Mbak Apri.
nuwun sesideman saking Mas Budi SP dari Jaksa. Nggih, mbah nuwun. Ah, iki jan sindenku bareng ngadeg jejer karo Apri malah kaya kalah pamor. Alah, Anu sami ngedrop. Ngegrok. Pone tak jejerke karo Mimin. Walah sindenku wis ketok pucet. Lagi do pucet. Nggih. Anu corne amunisine ora akeh modale. Oh. Nek go modal rupa, nek kula kan talenta. ya beda. Amunisine nek kowe ra nggawa peluru, nek sindene ra rande peluru. Ya. Oh alah. Nggih. Nuwun.